Ayo tang di sini. Penak. Kecana ya? Hancur. Hancur jalannya. Tilarani sik. Tilarani sik. Ayo, iki sik adoh pol iki sing angel. Rupa montor. Perjalanan sik adoh iki. 10 kilo. Yo. Yo. Apa? Anu na Pak. Kowe lah Pak. Kok anu dongkine nek. Anu. Hah? Sebelah kene lho. Tepi. Terus. Loh. Nyapa rono? Tepi.
Pindah nyantin nih. Iki rasa mendek gak? Mendek. Oh, iya itu tak turun. Wih, rono ndak pun nak sadar rono bareng. Iki lah gila. Gila. Nang dia, Pak.